Lho ya kanca, yang ini kan wis tekan nggon ngarit. Mulane aja padha dadi wong ngarit ya, sengsara. Mosok ini wis tekan nggon pengaritan. Tapi ya nggon aku tok. Nek kanca-kanca mungkin nang ngarite ya mengko jam-jam pira ngono. Tapi nek kanca ngarit iki aku kan ngaritku gasi. Ngarite gasi dulurku. Piye iki ngantek kaya ngene sikete. Iki nek gajahane dhewe kanca. Nek gajahane dhewe iki sing ape tak jupuk mengko. Tak jupuk mengko iki mulai iki mrono iko. Bengron. Nalika iku mrene iki tekan kene kan kono-kono kuwi lah. Iki lho sing marai kan wis padha gedhe-gedhe kabeh to. Lho iki ngantek kaya tebu ini. Nek ora dijupuk apa ya ora kapiran lho. Oh kaya ngene kok wis ana. Iki akeh sing kene. Tapi nggur kari sithik tok paling ya nggur pirang dina sithik tok sing sikut gajahane. Tapi nek sikut liyare kan wah akeh wingi ning kono kae. Sing tak peluke wingi kae. Pas ijen kae. Yo ngono ya kanca ya. Tetep semangat wae. Lan muga-muga kanca-kanca sing ning kono ya esuk iki dina Minggu esuk iki yo diparingi sehat, diparingi rezeki sing berkah barokah kena kanggo nafkah anak bojo ngono kanca ya. Dungane kanca-kanca wae marang kanca ngarit muga-muga iki diwenehi keselamatan mulai teko panggon ngarit nganti tekan kandang mengko. Ya ngono ya kanca ya. Ayo tetep semangat. Tetep semangat ae aja kurang kok semangate. No kanca-kanca, selamat pagi. Ketemu meneh ning nggone pengaritan suket gajahane kanca ngarit dhewe. Ya esuk iki kanca, mergo swara jangkrik ya isih akeh kok. Swara jangkrik, swara burung-burung kan krungu to mestine. Padahal burung ki nek bunyi kan di pagi hari atau di sore hari. Ini di pagi hari, di Minggu pagi. Mudah-mudahan ae kanca-kanca tetep semangat. Ya diwenehi rezeki sing akeh berkah barokah ngono mau. Ya ngono ya, kanca-kanca ya. Salam kanggo kanca-kancaku kabeh, salam sehat selalu. Ayo tetap semangat. Ngono ya kanca ya. Sampai ketemu besok sore, nanti sore kawan. Halo.